Kesi arep matur apa? Sing lila, sing ikhlas lahir batin ya, Bu. Iki cikal bakale aku nalika isih juwaka mbiyen rung duwe apa-apa, numpak sedan abang kae taun 81. Kuwi jaman semono angger digas malah mundur kae. Ayo sedan abang. Ning pengalamane. Wo, sedan kuwi pengalamane luas pisan, Nduk. Ayo. Cahayu ngendi sing tau numpak ning kono? Kula niku remen sanget. Kula mboten mikir probaya Pak Dalang. Anggere warga Ndaramreja mriki tasik remen nglestarekaken budaya adat warisan leluhur inggih menika bersih desa. Insyaallah sampai kapanpun rega pira wae kula namung nderek. Tepuk tangan untuk bendahara kita luar biasa. Nggih. Kita yang guyu nderekno sirahe kemendeng kuwi. Saestu mboten Pak Dalang, mboten. Lho, kula niku ajeng pados napa malih to Pak Dalang. Kula kalih Gusti Allah nggih nyuwun ngapunten sampun dipun paringi kecukupan munggah kaji nggih sampun nyambut damel dadi dosen ya wis anak papat. Aku ki ora mikir bondo donya. Sing tak pikiri malah kanca-kancaku yoga karo sinden ngono lho. Oh, ngono. Dadi upama tombok 2 juta kuwi mau ora masalah, aku ikhlas lho, gelangku sik gedhe, sesuk tak dol. Yen kowe seneng lamen Kang Mas isin aku. Kaya mentolo sing lanang ya. Tumrap ing sarang wengan Ubengno terbantingen lho. Pak Yoyo, aku nggak mau dibanting di sini. Waduh, lah ngendi? Silaturahim meneh sowan ana ing pendopo kantor Desa Ndaramreja Mejayan Madiun. Matur nuwun karo para
sesepuh adi sepuh, para kiai alim ulama lan sedaya para warga masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas Mbak Yu, adik-adik sedaya kemawon ingkang boten wonten jelehipun, boten wonten bosenipun, saben-saben bersih desa mesti nimbali karo awake dhewe. Ya, ngono ya, Mak. Ning iki taun iki beda karo taun sing wis-wis. Bedane nggo ndi, Nduk? Yen biyen awake dhewe ya mung Ki Cahya Kuntadi, ning bengi iki dadi Ki Haji Cahya Kuntadi. Manfaate apa? Ora enek apa-apane. Aku malah titel haji malah berat mergo rego dalang malah saya melorot-melorot. Ayo. Aja metung ngono kuwi yen sowan mrene, cikal bakal sejarah awake dhewe kuwi nun sewu sepisanan ngambah ana ing Kabupaten Madiun dan sekitarnya iki ya wiwite saka ing Darmareja nalika mbiyen sing ngasta kepala desa ya kuwi Pak Harminto. Oh iya, nganti dina iki ora nate absen kejaba pas pandemi kae, alhamdulillah isih ditresnani karo para warga masyarakat. Iya. Tur dasare adate yen bersih desa ki lakone yen ora wahyu ya wisudan, Mak. Wahyu katentreman wis nate, wahyu purbakayun wis nate. Gatotkaca wisuda ya wis nate, ning iki ben beda karo sing wis-wis ngaturake ya kuwi seri Bratayuda. Ora apa-apa, yen kanggoku ora apa-apa. Tur sing mati iki bala kiwa kabeh, Kurawa kabeh. Sing jenenge Dursasana Sengkuni nganti tekan Duryudana kuwi simbole angkara murka. Mongko lakon ki padha karo donga. Iya. Angkara murka ki tanpa beda kaya pagebluk, tanpa beda kaya sesakit. Ya muga-muga kanthi sumilaking pedhut Astina lan uga ya kuwi ilange angkara murka iki dadi srana sedaya para warga masyarakat ing Darmareja tinebihaken saking sedaya suker sakit. Tebih saking sedaya pagebluk, tebih saking sambikala, wontenipun namung nikmat mupangat, wontenipun namung mesem guyu kebak kamulyan, wontenipun namung bejo donya ngantos akhir, wontenipun namung rejeki ingkang melimpah ruah barokah lan kathah, wontenipun namung tentrem lahir batin, slamet donya nganti tekan akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bratayuda. Brata kuwi laku sing apik, yuda ki perang. Laku sing angel dhewe, perang sing abot dhewe iki musuh karo hawa nafsune dhewe no. Oh, pesan morale nilaine ning kono kuwi ya, Mak. Ngono kuwi. Lah, iki yang diaturake saiki tak kira cocok. Mergo apa? Taun ngarep nuwun sewu para warga masyarakat ing Darmareja ki bakal nganakake pilihan kepala desa. Lah kuwi lho, Nduk. Ya, tak suwun kanthi sanget kaya ngendikane Bapak PJ Kepala Desa mau Pak Pardiman nalika sore karo Mas Ketua Panitia Mas Bayu Aji, ayo tetep dijaga kerukunane. Mbuh sapa sing dadi kepala desa, mbuh sapa wae sing dadi lurah, sing tani ya tetep tani, sing bakul ya tetep bakul, sing guru ya tetep guru. Nggih napa mboten? Gunane apa karo kanca karo dulur banjur musuhan mung beda pilihane ora enek gunane apa-apa. Beda pilihan, beda calon, beda kader, akhire genduren ra gelem ngundang. Kuwi ketok kucluke wong ngono kuwi lho, Nduk. Iya to, kaya ngono kuwi. Mula tak suwun sok monggo beda panemu, sing penting aja nganti dadi padu, beda pilihan aja nganti jegal-jegalan. Iya. Yen Piyai Darmareja ki wis tenan kok, Mak. Ing bab kerukunane dijaga kanthi apik lan kanthi becik. Dadi aja nganti kegiwang karo apa wae. Yen perlu kanggone umat muslim ya, Nduk. Upamane sesuk-esuk ki pilihan lurah. Bingung sesuk aku arep nyoblos sing endi? Kowe turu dhisik nalika sore, engko udakara jam 3 kowe nglilira, kowe tangiya, banjur kowe wuduwa nindakake salat tahajud dibarengi karo puji dzikir nyuwuna karo Gusti ingkang nyipta jagat. Ya Allah, kula nyuwun pitedah, kula nyuwun pepadang, benjing-enjing kula kedah milih nomor pinten.
Ngono ya. Ngono kuwi. Wis manuta karo Gusti Allah. Yen pancen kudu milih nomor 1 ya pilih nomor 1, yen kudu milih nomor 2 ya pilih nomor 2. Ning kok capo sok-sok ki kegoro-kegodho pecah konsentrasine bareng nyuwun karo Gusti sing ketok ora nomor 1 lan nomor 2, ning sing ketok atusane won. Lah iki lho sing cotho ki, Nduk. Sing marai cotho, sing marai ruwet iki kuwi. Nggih napa mboten, Bu? Nggih, aja percaya karo dhuwit. Nggih. Aja percaya. Ning sesuai dengan hati nurani upamane beda monggo ning sing penting warga Darmareja mriki kula suwun tetep menjaga kerukunan. Yen bapak-bapak kula percaya mesti guyub rukun. Sing sosok angel diatur malah emak-emak kuwi lho. Kuwi tenan. Kuwi lho ya iso dadi lurah lho sing milih ya sapa ngono lho. Mangko ya bondo blas ra gablek, apa-apa nyilih ngene maratuwa, pedah montor kae nek bojone. Ngono iso dadi lur sing milih. Iya ngono kuwi. Engko lurahe dadi ngene nyambut gawe apa wae ora nek penere, wis to? Iya, Wong dadi lurah iku masangmu penak, rekoso. Bapakku kae ya mantan lurah, Kang Masku saiki ya dadi lurah. Lurah ki yen bener ora nek sing ngalembono, yen luput sing nyacat wong sak desa. Iya, temenanan. Upamane bantuan beras ngono kuwi ya enek yujah yurah sing ora keduman. Ngene ning ngarepe lurah lek ngelokne ya kuwendel. Rah lurah, apa matamu ora roh aku wong melarat ngono kuwi. Iya to. Ngono kuwi tega tegel ngono kuwi. Iya. Dadi lurah ya ora gampang ngono kuwi. Iya, bener Mak, bener. Muga-muga tetep tentrem lan rahayu bagya mulya Piyayi Darmareja. Temenanan no, kudu kaya mengkono. Mula aku kelawan kowe ya matur nuwun karo Pak Kepala Desa, Pak Pardiman sing anggone pirang-pirang taun udakara petang taun ngesuwi karo warga masyarakat ing Darmareja, ngrangkani karo warga masyarakat Darmareja, ngayomi karo kabeh para warga masyarakat. Iya, nyatane ya saben wayangan ya kepareng cucul, kepareng paring wujude dana driyah. Lan rekor pada malam hari ini ada 3.000 nasi pecel pincuk persembahan pribadi dari PJ Kepala Desa Pak Pardiman. Tepuk tangan untuk Pak Lurah kita. Ngono kuwi. Iya, sego pecel. Kaya ngono kuwi. Mawis dawuh karo aku Pak Pardiman, mangke kula mangijoli kapilut Pak Dalang. Oh nggih, nggih siap ngestakaken dawuh. Iya. Ketua panitiane sapa? Wis ra nate salin kok, Nduk. Piyayi sing ra duwe kesel. Iya to. Dasari sinom jabatane iki merangkap dadi apa-apa. Iya. Sapa? Mas Bayu Aji, SPD MPD. Kuwi prasasat kaya dadi CEO ngono ki lho, Nduk. Ha iya to. Kaya ngono kuwi apa-apa iki dilakoni. Iya. Ning dasare ya piyayine tanggung jawab ya pinter temenanan. Kaya ngono kuwi. Tur yen saiki akrab kuwi ya karo Mas Bayu kuwi sing sok telepon sok WA-an iki karo Mas Bayu kuwi. Iya, karo Pak Lurah. Mbok menawa sungkan yen karo Pak Lurah. Sing langsung komunikasi ya karo Mas Bayu kuwi. Tanggal 10 Juli Pak Dalang longgar mboten? Longgar, Mas. Teng Darmareja mriki. Oh nggih, siap, Mas. Anggarane pinten Pak Dalang? Ha mriku entene pinten aku yo ngono. Antene namung sementen punjul seprapat ngono iki. Enek seprapat enek. Oke, siap. Terus tak omongne bojoku. Ayo. Istriku tersayang. Iki awake dhewe dipercaya entuk amanah saka emak-emak Darmareja meneh. Siap tanggal pira, Pak? Tanggal 10. Oh, longgar siap-siap bener tak omongane kabeh. Anggarane pira, Pak? Anggarane semene punjul seprapat. Sik. Si malah bianter nggo pulpen karo apa jenenge buku no rek. Weloh, Pak. Apa? Awake dhewe kok tombok 2 juta. Ora apa-apa. Tombok rega ning tambah kanca. Allahumma amin. Kuwi ora perlu ngitung kaya ngono. Lek golek dhuwit iki liyane nang kene. Lek nang kene nyambung silaturahim wae. Iya, ngono ya. Nek taun ngarep wayangan ya tambah ana to, Kang mosok semono neh. Aku iki tombok tenaga ora apa-apa, lek duwe kan ya kebangetan timbangane ra berkah ngono ndak. Nah ya nggih. Jare kowe ya manut karo panitia. Lah ya sing kleru aku asline. Ayo. Iya, lek kon gawe regane paling ora iso. Ha iya. Opane Mas Bayu nyeluk aku langsung pripun kabare Mas Haji? Wis entek aku, Nduk. Ha iya ngono kuwi.
Haji niku mboten mikir donya tok nggih, akhirat nggih dipikir. Oh nggih ngono. Pinter le gasakne aku kuwi pinter, ben aku manut karo panitia. Ha iya. Iya, wis bene. Ora apa-apa ngopo to, Nduk? Iya, Wis matur nuwun karo Bu Sekdes sing tansah tresna karo kanca-kanca Madangkara daleme nggih apa kuwi dandan kanca-kanca nggih maem kanca-kanca Mbak Fitri karo Pak Suyanto. Iya. Sembah nuwun Mbak Fitri, uga ketua BPD ya kuwi Pak Haryono, ketua LPKMD Mbahmu Suromo. Ha iya, Suromo. Beda R karo L. Ha iya, Ya matur nuwun Mbah Suromo ya tresna karo awake dhewe ya ora umum. Wis kabeh kok Nduk, kabeh. Matur nuwun karo sedaya anggota panitia, Pak Joko dan kawan-kawan. Ya. Lan hebate ngerti yen masyarakate ing Darmareja ki nun sewu uripe lagi rada prihatin. Wayangan bersih desa sama sekali tidak memungut biaya dari swadaya maupun iuran dari warga masyarakat, namun anggaran murni dari APBDes ing Desa Darmareja. Tepuk tangan untuk Pak Lurah dan perangkatnya. Ayo. Elok kemenanan. Monggo ngendi-ngendi lagi efisiensi. Ayo. Ngendi-ngendi lagi pemangkasan. Ana piyai kersa wayangan ngene awake dhewe wis matur nuwun. Iya. Akeh daerah desa-desa sing akhire prei dhisik ya, Mak. Prei. Iya, Ora wayangan, ora wayangan ora. Awake dhewe ra ditelepon ngerti-ngerti ganti dalang sapa ngono lho. Ah iya ora apa-apa. Ha iya. Wis elahane aku guru ngono. Ha iya nggih. Sembah nuwun. Lah, nggih tombo kesel iki ana WA saka ketua panitia luwih dhisik. Pak Dalang kula nyuwun menika nggih tombo kesel panitia nyuwun Bang Wetan. Oh iya, Bang Wetan. Tak kira wis bosen kok ya sik eling. Ha ya nggih. Jare kowe tak nggih klasik-klasik ini mbok menawa wis do lali, Pak ya sik kelingan. Ha iya. Bang Wetan. Ya digathukke karo lakone lak sumilak ing pedhut ing Ngastina. Muga-muga sakwise pedhut iki sumingkir anane Bang Wetan sumunar kang dadi cahyaning Iwang Baskara madangi nguripi warga masyarakat ing Darmareja anane bagya mulya murah sandang kelawan pangan. Ngono. Ya Nduk, olahraga sik Nduk. Ayo coba kaya apa? Bang Wetan. Sing wis diaransemen kalian Ki Daryanto. Wah iya, digarap karo kanca-kanca Madangkara. Muga-muga isih kelingan. Ayo. Angga diaturake panitia, Pak Bayu dan kawan-kawan, Pak Kepala Desa. Ya. Bang Wetan. Mangga, dados. Wos rahino bang wos rahino srengeng ngene muncul sunar sumampuran bang wos rahino bang wos rahino srengeng ngene muncul sunar sumampuran cicit duit rame
Lingsir wengi tan kendhat bebaya mamawa tan kinaya ngopo bebentu pepeten tan kena gino bang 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 wetan sempurata tepuk tangan yang meriah untuk pagelaran malam hari ini, hebatnya warga Darmorejo. Wah iya, sindene ya semangat-semangat. Saya Mbak Birgita barang ditenggani karo jejantunge. Wah, sapa Mas Arif nglumer wah jan. Kapan kangen lho Mas sinden-sinden karo sampean ngantian lho. Anggere jenengan renekno kaya dilolosi otot bebayune sinden sewengi ngantuk. Iya tenan. Ayo semu iki pancen ya sing marai semu ya Mas Arif kuwi. Saya untune semu banget lho. Ha nggih. Ayo bar sekiling. Nggih, matur sembah nuwun. Bu Kesi arep matur apa? Sing lila, sing ikhlas lahir batin ya, Bu. Iki cikal bakale aku nalika isih juwaka mbiyen rung duwe apa-apa, numpak sedan abang kae taun 81. Kuwi jaman semono angger digas malah mundur kae. Ayo sedan abang. Ning pengalamane. Wo, sedan kowe pengalamane luas wisan, Nduk. Ayo. Cahayu ngendi sing tau numpak ning kono? Ayo mula ya ora barokah remuk. Ayo. Tuku 24 let seminggu didol kok dadi 14 ayo. Lek ora apes ayo nggih. Nggih. Sepi-sepi kok tuku mobil ayo. Sugeng dalu Bu Kesi. Assalamualaikum Bu Ajah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Cahya Kuntadi. Nggih. Dadi aku ki Bu Kesi ya tak terangke pisan. Pripun? Dalang itu tugasku ya mek dalang. Nggih. Dadi iki tanggapane pira, DP-ne pira, turah apa ora. Aku ora mikir. Sementing sebisa mungkin menyajikan semaksimal untuk menghibur warga masyarakat yang rawuh di wayangan. Dadi aku ora ngefek. Mbok bengi iki to mbok 2 juta, ora ngefek aku iki. Ora masalah. Lek wayang tetep sregep, tetep semangat ngono kuwi. Nah, sing ngitung lak sampeyan. Sing efek sampeyan ya rada mumet bengi iki. Loh, mboten, jenengan salah niku. Syukur ta. Loh, dalu niki malah kula saya semangat. Saya remen ati kula ningali kawontenanipun warga masyarakat Darmorejo
Ing saben taun saben kula ditanggap mriki tansah guyub rukun. Wah, iya. Ibu-ibu nggih wonten mriki Betul. tansah panggonane niki mboten kenek disalinke sapa wae, tetep teng mriki. Kula niku remen sanget. Kula mboten mikir probeya Pak Dalang. Anggere warga Darmareja mriki tasik remen nglestarekaken budaya adat warisan leluhur inggih menika bersih desa. Insyaallah sampai kapanpun rega pira wae kula namung nderek. Tepuk tangan untuk bendahara kita luar biasa. Nggih. Kita yang guyu nderekno sirahe kemendeng kuwi. Saestu mboten Mboten, Pak nggih. Dalang, mboten. Nggih. Lho, kula niku ajeng pados napa malih to Pak Dalang. Kula kalih Gusti Allah nggih nyuwun ngapunten sampun dipun paringi kecukupan munggah kaji nggih sampun nyambut damel dadi dosen ya wis anak papat. Aku ki ora mikir bondo donya. Sing tak pikiri malah kanca-kancaku yoga karo sinden ngono lho. Oh, ngono. Dadi upama tombok 2 juta kuwi mau ora masalah aku ikhlas lho. Gelangku sik gedhe, sesuk tak dol. Oh, alah. Mbak enten-enten arep pamer gelang Mbak ya nggih. Wis ora apa-apa ya Bu, wong wedok kan ngono kuwi kodrate nggih. Mesti ya yen ngangge gelang mbuh wong seneng utawa ora, yen nganggone atine ayem gitu Bu. Nadyan to dhuwit mboten digawa mati, pancen dhuwit nggih urip ora nggih mati nggih to. Nggih. Dhuwit iki marai perkara. Iya yen sithik lek akeh marai tentrem gitu Bu. Nah, nggih mila niku saestu. Ha iya. Tanggapan ya ngono lek sithik marai mumet, lek akeh ya jane marai tentrem. Ha iya nggih. Kecuali teng mriki. Iya. Salah. Apa? Tanggapan duwe duit akeh, urung karuan lek marai tentrem. Ya. Tanggapan dadi dalang kondang duwite akeh. Ning bar kuwi nafsune ngombro-ngombro ora sinden ayu njawili bar kuwi ndedemenan. Lah, ya ta, Bu? Sik to iki arahe kok akhire nyampluk aku ki piye to iki mau jane? Lho, Kok iso lho. kan ngeten to Pak Dalang. Nggih. Bondo donya niku bukan ukuran kebahagiaan seseorang. Nah, Sing nggih to? Nggih. Nggih to, Bu? Senadyan to bondo donya kuwi mau penting. Iki sik ibu-ibu muni nggih ora lahir batin lho. Njajal jenengan kali bojone ora dikayani. Lho lambene le nyuwongot nganti kena nyatolne kethu paling ora. salah iku. Lah, piye? Tetep nafkah lahir itu wajib. Suami bojo lanang niku tetap memberi nafkah nggih Bu. Ora mungkin bojo lanang ndak memberikan nafkah. Kaya jenengan niku. Ning mong niku lho ujiane lek wong sugih niku. Contone ini namung conto mawon dalang sing cedak-cedakan. Nek aku gawe conto wong lanang liya engko ndak kesalahan. Contone dalang ning sebelahku iki. Lek sampean Lah ndi? kono kuwi lho. One. Kuwi lho. Aku dituting Indo rene aku kae. Ya pokoke intine kuwi mau bapakmu. Mbak. Awake dhewe iki lek diparingi sugih, lek ora kuat cobane, kuwi mau kesugihane dadi ora barokah. Contone pomo sampean duwe duit tak cekeli duit 1 juta 2 juta. Lah engko tanganmu util-util SMS sinden. Ayo engko dilan karo aku ya. Ya Nduk, winang ke ngancani bapak ngombe es krim neng kono ya. Oh, ya kuwi bahaya. Ngono kuwi. Heeh, ngombe Mulane es wis krim. rasanya nyekel duit akeh, sing nyekel Ayo. tak aku wae, bruk metutuk neng aku. Ah iya. Sing ngebrukne aku sing metuthuk kono ae. Wis ora apa-apa. Wong Wis, sak wis. umurku wis 40 munggah arep jajan es krim iki ora pantes ae ya. Lek winong tak kei es krim iki genah. Kan sik bocah mau ngombe es sik pantes. Ayo. Aku ngombe es langsung mumet kok bukesi ora tau ngombe es kaya ngono kuwi tenan. Nggih. Dungane piye kagem warga masyarakat? Mugi-mugi sedaya warga ageng masyarakat Darmareja mulai saking perangkat desa, Bapak Kepala Desa, para sesepuh, pinisepuh, alim ulama lan sedaya warga masyarakat tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun, Amin. tansah guyub rukun. Amin. Tansah dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Niku Tuku dongane. boto dinane jemuah wong Darmareja tambah barokah. Tuku boto didokok sanding sumur muga-muga wong Darmareja sehat dan panjang umur. Tuku boto aja ditampur karo cengkeh, muga-muga wong Darmareja rezekine akeh. Tuku boto aja pas panas-panas, wong Darmareja utange lunas. Ya amin ya rabbal alamin. Lek ngomongne utang lunas buanter le ngamini. Ayo.
Minangka tandha tresna apa Bu Kesi, iki jane ana pamundhut saka Pak PJ, Pak Kepala Desa. Pak Pardiman iki ngersake siji Ibu Pertiwi. Wah iki. Iki ditayubke mendhi kudune kayane. Yang kedua adalah Kapilut. Ya sampean bawa apa sik ngono Bu Kesi engko terus Ibu Pertiwine digarap karo kanca-kanca piye kuwi garape. Ayo ngono kuwi. Niki bawanipun Pangkorinoso. Waduh. Sekali-kali no lah aku nyoba ngene iki. Tumben. Ayo ngono. Lho kan arep didadekake Ibu Pertiwi. Oh iya. Terus engko Mas Taslim joget tayub karo Mbak Tutik. Ngono ya. Ayo. Ya wis engko ben disiapne luwih dhisik. Ayo nggih ngono kuwi. Coba Pangkorinoso karyanipun Ibu Hajah Supatmi. Nggih, saking Surakarta. Nggih, monggo dipun aturaken bawanipun Bu Sukesi Rahayu. Nggih Mbak Tuti. Sembah nuwun Bu Kesi lancar nadyanto ya lagi iki le nyebabake selama menjadi istriku Bu Kesi nembang Rinoso ya lagi iki. Ha iya, ngono kuwi. Adate menti Semarangan ya iki Solonan. Ngono kuwi. Ya wis diaturake ayo iki Ibu Pertiwi piye garape ca nderek kula. Ayo nggih coba kaya apa sing nembang ya sapa monggo nderek. Iki ditayubke to biasane. Oh, berarti joget. Ya. Tuti iki ana pamundhut Kapilut iki. Iki sik tak wacane sik. Sugeng dalu Pak Cahya Kuntadi, kula penggemar berat jenengan kalian sinden Tutik lho. Tik, sing nulis kowe dhewe to iki, Pak? Ora, iki saking warga Darmareja. Nyuwun lagu aja lame sak bawane ingkang nembang Mbak Tutik. Wah, iya.
Syukur wis duwe penggemar ayo. Aja lamis men tutik engko nuturi awake dhewe ayo. Wis monggo kono nderek sinten? Nggih. Ibu Pertiwi sik pamundhut saking Pak PJ Kepala Desa diaturake. Aja lali awake dhewe sungkem kelawan Ibu Pertiwi. Ya, monggo to.
Pak Tutik ora merantasi. Aja lungguh sik. Wong sampean penggemari akeh ning Darmareja kene. Ayo. Kaya apal tembang Blandong barang, mongko dudu wong Bluro, dudu murite Bu Yuyun lho sampean. Kula kan mantane Pak Heru. Oh iya. Nalika semanten kan tau dijak teng Blora. Terus kula diampirke teng wana mrika, terus diajari nanya Blandong. Ngoten lho, Pak ya. Apa hubungane Blandong karo bokong Blandong? Lah kan Mas harusnya seperti itu. Wong Blandong niku senenge remene niku nek siji mesti tayupan. Bar adol kayu, bar Blandong terus tayupan. Nah, mekaten Pak Yoyo. Oh, iya. Kebahagiaan itu. Modele kaya guru nerangne ning murid-muride ngono Dek. Tak golekne kanca iki ana pamundhut iki, aja lamis. Ayo nggih. Mas Taslim rene Mas, ayo ngene. Ini Mas ngancani Mbak Triastuti, ayo. Non sewu Pak Yoyo. Pripun? Menika di atas atau di bawah? Monggo nderek teng mriku saged, teng mriku nggih saged, nggih, nggih. Ora mungkin to kene musala kono ora mungkin. Obong kowe engko, ayo. Lah mengke ingon-ingon kula rak ya kabur. Ayo kabur kanginan, ayo coba kaya apa. Ya Mas Taslim ora jenengan sing ngrangkani angel, ayo. Sing lanang sugih omong, ayo. Kula di bawah, Mas. Nggih, nggih. Oh, nggih. Nggih. Mas Tasrem dikanti. Ya. Karena saya takut jeglok Pak Yoyo. Ayo. Jeglok ayo. Piye Mas Taslim, ora tau to amen iki duet karo Tutik arang-arang. Lagi pisan niki Mas. Piye rasane? Jajar karo Diajeng Tutik. Diajeng Pak Yoyo, diajeng. Iki dudu diajeng, Apa? diamput. Jangkrik. Loh, Tik, wong lek seneng, Apa? lek wong Jawa seneng jangkrik apike suarane. Nggih. Diamput ayune bocah ngono kuwi saka senenge. Kula ndek wingi pas pentas. Ekspresine ngono kuwi. Pas pentas nggih dilem ngoten. Piye? Jangkrik sinen Tutik ra godak apa-apa ngoten. Sapa sing ngomong tak belani kowe? Kok ya wonge ngerti? Ayo. Ayo, luar biasa. Piye kowe duet karo Mas Taslim piye bareng Sarimbit ngono? Kula nggih bahagia. Bahagia. Mergo yahane niku cedhak kalih Mas Tasrem niku dereng nate rek jenenge dicandra. Dereng nate dingetenke kan nggih seneng karep ati niku nggih kepengin. Wis lendange kok benakne kok arep kok copot. Mas Wah, Tasrem ditekak nggak boleh oleh. gitu, dipegang. Rusek ae kok. Ya, Cantik ya Mas. Sip, Ibu Negara. apik tenan ya. Dawuh Mas Haji. Waduh nggih menika lho Mas, enten sing ngersakaken Aja Lamis. Nggih. Nggih. Karyanipun sinten Mas Taslim menika? Mbah Narto Sabdo. Mbak Narto asline piye pundi? Klaten. Klatenipun pundi nggih? Kerangkungan. Kerangkungan? Wedi. Wedi Klaten. Wah nggih. Kenging menapa kok hijrah teng Semarang Mbah Narto? Ayo. Nggih. Lek takon aja akeh-akeh. Kuwi nang ora penak jare Sithik-sithik wae. merantau ngono jar. Kudune takoni, "Sehat Mas Salim?" "Sehat." Rawuh kali sinten? Kanca-kanca. Kuwi tok aja dawa-dawa, lek dawa-dawa malah wis yo. Niku nggih. Tapi dipun bawani riyen mangke berdua nggih sinomipun. Ya. Yen kowe jangan tepuk tangan. Waduh. Sebabe Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran, Bu? wah iya. Kak ya pinter mentah Mas Tasrem nggih. Nggih lucu lho suwi-suwi Mas Taslim niku. Asline lucu, Mas. Saya lek blangkone dicepot, wah lucu tenan kuwi. Coba. Aja lho ora. Nglamak ti ora ngono kuwi. Golek lenane aduh arep dicopot. Bojoku ora tau ngene lho, Cah. Iya. Monggo Kang Mas. Nang lewo Iki penggir
Gerong utawa wiraswara terhit di zaman sekarang. Wah, temenanan. Suarane lek gedhe arum lek cilik medhit. Ha iya ngono kuwi. Terus? Hah? Gedhe arum cilik medhit. Nggih. Terus apa, Mas? Terus ya piyanyine ya bagus. Oh, iya. Tak kira nek ilang nesu. Apa? Nek ilang nesu tak kira. Ora. Ora kae mung kapas kilaf kok. Ah ya nggih. Saiki wis ngene. Iya, Mas. Adaan seneng lames Duh, Kakang Mas. Duh, Darwanti. dari yang Duh, Kang Mas, wonten panjenengan gawe reman bunga ati kula, Kang Mas. Ah iya. Ije. Jane lek suarane dirungokne karo merem, wah menarik tenan lho Tutik. Ayo ngono. Nek adu harap ngono. Ayo. becik alu wong sojo Tembang menika diplateraken dumateng Pak Hari Donat Jatinom Klaten yang sampun kepareng monitor. Ya. Jerar nanggap kapan? Iki lho Pak Hari iki lho. ya nek syukuran to Mas. Ya syukuran kan enek wektune bulan apa tanggal berapa. Pokoknya jenengan ngumumke terus ora nek nanggap gak izin. Izin dhewe ya. Izin. Wah, nang kono Mari. wah bajigur ngono izin dhek. Iki Pak Joko Warsito nggih. Oh nggih, Pak Joko ngersakaken napa niku wau? Apa lali malan neng ndi mau weane tak golekane sih Mas. Oh, kinanti Sandung Kasemaran. Oh nggih, kinanti Sandung yang ngenembang Mbak Lia, mumpung Mbak Lia pas ambal warsa ing kaping 70 pinten, Mbak? Nggih. Pinten, Mbak? Ya sapa pinten tak niki? 39 Mas kula. 39 nggih. Nggih. Wah, masyaallah ora krasa. Tak kira lek sik 31 apa pira ngono, Pak Is. 39. Sehat, panjang umur Mbak Lia, sabar kuat momong keluarga. Ayo ngono kuwi. Karo momong ki lho. Si anak-anakmu ki lho. Ayo iki. Nggih. Sing nakal dhewe iki lho. Ayo. Kula pun tobat jane. Ayo sayang, tak pangku gini sayang. Lah, ngene. Tok romantis to. Kancane ra penak ngadeg dhewe rekoso arep mangku jare. Ayo. Pisan-pisan ya, Mas. Tik, ganti kowe, Tik. Mong Aja pinarak om. Aja. Aja. Iya. Lamis. Wah. Apik. Yo Mas Taslim. Yen kowe seneng lamis. Kang Mas, isin aku. Kaya mentolo sing lanang ya. Ora ngerti asline kowe. Ayo. Gampang kena ing bendu Gitu, kayak kemarin itu loh, jadi diliku-liku. ngoten. Ayo Ya, diluku. Kemarin diluku niku digaruk. Iya. Lah ya Nek awakmu sawah niku diluku. digaruk. Nggih.
tumrap ing Bengno terus bantingen lho. Pak Yoyo, aku nggak mau dibanting di sini. Waduh, lah ngendi? Ampun nggih Bu nggih. Oh. Nah nggih Mbak Tuti sae nggih Bu. Nggih. Suka nggih Bu nggih. Suka mergo mesakne ayo. Ayo Mas, ora usah dirungokne kae. Sopo kae iki ya Mas ya? Dunia milik kita berdua. Ayo. Liyane ngontrak. Dia itu apa? Ayo Mas ya. Mak no abape mentah kaya apa iku ayo. Ayo. Mbok aja demen. Waduh. Iya. Demen. Iya ya. Lagi Mas. Demen. Demen. Ayo. Lamis. He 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 he. Ya Tik, tirokno kaya Mas Taslim iki. Ayo aja, lek iso 100.000. Ayo. Oh, yakin. Oh, baleni Mas Taslim. Yakin no aku ora yakin. Baleni Mas Taslim ben digatekne. Demen lamis. He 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 he. Ya Tik, ayo. Kok iso plek kuwi 100. Ayo. Demen. Mau surat tunggah lho. Lamis. He. Nilai -5. Jangan Artikulasi. apa? Artikulasine wis yo cepet-cepet cah. Apresiasi. Apresiasi atau operasi? Tadi operasi atau apresiasi atau artikulasi? Mas, Aku gemes sih Mas, ayo. Ora padha to? Gemes. harus dioperasi Mbak Tuti itu. Bukan artikulasi. Oh, gojek kae. Oh, Wah. Seneng lamis. seneng. Gitu. Ora iku ciri khasmu. Ya, seneng. Seneng. Ora iso luwes kaya Tuti. Ayo. Lamis. Bareng. Yuk. Padha karo demen citra. Sapa nih, Mas? Apik. Tik, welek omong tangan rasa ngene-ngene apa tadi? Lah ngene enggak Ini boleh. ciri khas. Kok iso lah kuwi lho kendu-kenduke lho marai keri ora. Nah ini ciri khas ini tuh kayak nggak sadar gini sendiri loh Pak Yoyo. Ayo siapa mau ini? Itu sendiri. Ayo. Pokoknya sing tak senengi ngeten iki mesti tak ngeten. Tak duding ngoten. Oh, duding. Nggih. Wis matur nuwun Mas Taslim ya wis. Ngomong karo anakmu ayo. Hati-hati ya Mas. Ya, terima kasih. Nggih. Bu ya pengen dinganekne lho Mas karo jenengan. Wah. Ayo. Ya diantarake aja lamis ya. Mangga-mangga, dadas.
mes ora tutik wis apik. Ayo. Terima kasih Pak ya ya. Ah, ya mek pisan iki aku ngelem kowe. Ayo. Oh, Mas, sesuk nah. Besok neh piye? Sesuk dilem nah. Oh iya. Sembah nuwun niku kanca kula Bapak Ibu saangkatan wiwit saka SMKI. Nah. Niku riyen jurusane tari kok ngerti-ngerti bedal dadi sinden. Ha iya. Penyanyi dhisik mbiyen. Penyanyi terus kesalip sing luwih enom akhire mlembar dadi waranggana. Ha iya. Saiki kesalip sinden sing nom-nom arep mlembar dadi tukang pijet. Ha iya. Ha itu kun bayi. Ha iya. Sembah nuwun. Ya iki pamundhute kapilut saking Pak PJ Kepala Desa diaturake. Sapa Mbak Dian karo sapa iki? Nong. Ayo sapa kaya apa? Oke, boleh bawa catatan ya saka akeh tembang. Nggih. Diaturake. Yes. Mbak Dian Munasiroh menika saking Pule Pilang Kenceng, aslinipun Kabupaten Madiun. Ayo magister seni. Menawi winong nawangsih piyai mriki pun do prisa saking Tulungagung. Ya. Diaturake. Kapilut ya. Maka Cak dipun aturaken, yuk dados.
nuwun Mbak Dian Munasiroh kalian Mbak Winong Nawangsih. Ya, iki uga dimonitor karo wah bahaya iki. Kaprodiku. Ayo. Jurusan pedalangan. Kula nuwun monitor saking griya, Mas. Monitor gacor tetep top markotop. Ampun supe SKP Binjing Senen nggih. Ade urung dhewe Bu. Wah wis. Nggih. Siap nggih. Nggih Bu Kesi Pak Yoyo sehat selalu semangat. Nggih matur nuwun. Nderek remen memuji sehat katur Mbak Tutik top markotop penggemar Tutik. Wah nggih ya. Nggih Pak Halintar Cokro Pak Nobo. Kaprodi pedalangan wae gemar karo Tutik kok. Ayo, nggih sembah nuwun. Ugi saking Mas Joko Saptono Cikarang, Jawa Barat. Nderek nyimak streaming Mas Dalang. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Ugi saking Bu Warsilah sembah nuwun. Sehat, lancar, sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Ya. Mbak Birgita sih. Ya Bir. Kita mambengi bar tanggapan daerah kene to Bir. Nggih, Pak. Neng ndi desa ngendi? Anu dusun Kedung Dawung, nggih ta, Pak? Nggih. Oh, Wonorejo pundi niku? Pase pundi, Bu? Oh, Wonorejo. Oh, nggih. Syukur. Ora mulih no ki mau. Nggih mantuk to, Pak. Mantuk endi? Solo, Nganjuk endi? Solo, Pak. Syukur aja. Mbak Birgita temenanan le laris ra umum. Saiki wis Winong karo Birgita kuwi wis melejit temenanan. Sing tak wayangi sesuk iki sponsore kuwi ya biyen wis nanggap karo Mbak Birgita karo Mbak Winong. Ya, wayangan campur sari. Alate komplit. Ora enek alate apa-apa, mek wong loro dikek ndur meja ngono tok. Ayo berdiri Birgita ayu. Ayo coba kaya apa. Bocah ya ayu tenan. Dedeke ya lenjang-lenjang, pakulitane ya becik. Suarane ya apik. Ayo. Mung tekone sing rapati apik. Lho, contone pripun to, Pak? Ora paribasane ngono, tetep saiki dadi wong apik yen sampeyan. Lah. Apik tetep ayo. Tak kudang-kudang dadi wanita sing bener-bener bisa njaga marang kehormatane, njaga karo kawibawane sewarang waranggana. Ngono lho, Bir. Amin. Ayo, ngono kuwi. Karyane Mbah Sukron coba kaya apa? Ayo, sakitnya tuh di sini dikenalke karo Kyai Darmorejo. Ayo, nggih. Nek sing ngaturke Birgita iki wis apik lumayan. Ayo, coba kaya apa nggih. No. Nggih. Ya, Bir. Oh, sakitnya tuh di sini. Kakandes Ribasuh Dewa. Simpan gambar tak senono. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Tak
matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Ya, dongaku kagem para warga masyarakat ing Darmareja muga tansah pinaringan bejo donya nganti akhir. Amin. Titikane wong sing bejo donya nganti akhir ki ana 4 no. Upamane siji ya kuwi wong sing atine resik, atine apik, gedhekake rasa syukur kuwi siji. Angka 2 wong sing lisane utawa pangucape alus ora natoni sapa-sapa. Ya. Angka 3 wong sing sabar ikhlas nalika nampa pacobane pangeran. Angka 4 wong sing duwe bojo lan anak soleh utawa solekah. Ya. Cirine ahli swarga ki ana 3, siji wong sing seneng sedekah, angka 2 wong sing gelem ngapura dosane liyan, angka 3 ya kuwi wong sing pinter ngendhaleni karo hardane hawa nafsu. Ya. Yes muga-muga sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti.